iki barang ya wis do mateng iki. Payuh yo jajal. Suwe-suwe bosok. Tuh. Jajal lambung sampean lambung. Bu to? Mateng to? Sik lho, sik. Eman-eman ora dienganu malah tangan codot malah. Lur, makna kuning merah merona. What's up guys? Oke lur, balik maneng karo aku Slamet Official. Lur, jadi iki aku are panen di daerahku ini namanya buah nangka, teman-teman. Ini nangka ini. Ya, di bawah ini. Ini karena udah mateng-mateng jadi aku langsung panen dulu, lur. Kerja kok wis enak ini, iki angger ngeles sithik. Kita metik-metik buah nangka. Ikutin terus di keseruan hari ini kita akan berkebun nangka, guys. Wis istirahat kerja jam 5 luweh iki. Ya aku arep panen dhisik mergo ora ana bojoko ning kene. Kuwi ana bojoko mesti ra entuk. Nangkane dipetik iki. Lah wing wis batin nangkane kok ngerti-ngerti kok wis entek wis ora urusan, sing penting ya bablas sikat ae ayo guys. Oke lur, ayo kita panen-panen, kita panen maning. Nah, iki wing wis tak unduh wae kepol tak janjane rek. Iki jek tok gemadul-gemadu gede ne. Wah, piyo pokoke. Wah iki lho aku seneng ini kene nek sore iki ya ono wong nyapu. Tobrut-tobrut do nyapu ngene iki kudu ciwel li bokonge wae ya lur ya. Oh, lur, gedene pol iki wis do mateng-mateng kabeh sik aku tak munggah. Tak golek sing nganu sing tobrut-tobrut sing semok. Ah, kae kok koyo iku wis mateng lur. Oh. Kae wis empuk kae. Sik mumpung ora ono bojoko. Soalnya ono bojoko ora entuk lur. Karena bojoko iki ora entuk, padahal nek arep gopo mung bojoko ora dian ngene iki mestine ya ora. Bojoko nek ora ana sampele teko Giant apa Hypermart ngono kuwi ora doyan, nek langsung metik gone ngene ora doyan. Sing doyan jan koyo awak dhewe ngene iki doyan los, pancen los. Jakre. Sik lho, tak milih sing jos sik. Wah, sik rada blur lur. Nah, oke. Okay. Hasilnya sudah mateng-mateng kabeh iki, Rek. Sono, karo antisipasi menawane ono bojoko. Iki barang ya wis do mateng iki. Payuh yo, jajal. Oh. Ambune to segrip pol. Wis mateng, Rek. Wis empuke jan ngemekaket iki. Oh, iki kena suwe-suwe bosok. Jajal lambung sampean lambung. Bu to? Mateng to? Sik lho, sik. Eman-eman nek ora dienganu malah tangan codot malah. Iki nek nang kampungku rek. Nek nang kampungku ning daerahku ngono wis bablas. Wis bablas dicolong garangan iki bablas. Wis ya rek mungkin iki sik ya. Aku tak ngalu neh, aku tak nyeluk tur mundi sik. Soale aku dhewean aku padha susah lek. Ayo kita review. Ayo lur. Oh, manteng. Ye, mantep to. Kerja kok enak ngene anggere ngeles sithik. Metil ngetnas sithik, ngetil bangsane tanduran mbahe opo piye iki rek. Serak. Tak nganu sik tak golek graji tak grajine. Wah, oke lur. Iki wis soleh lur. Oh ya, mantep to ambune wangi pol. Waduh, iki ngasih empuk iki lho. Iki nek genep rong dino engka, iki bosok wis pangan codot. Ya padahal jangan pangan codot tak mending di pangan pekerjane dhewe ya ora. Nah, aku golek gaji ra temu, aku dak kok kenean lur. Sing penting iso ngan wae lho. Mantep rek. Lur, makna kuning merah merona menyala abangku. Nah nek mateng wit ngene iki asli manis lur, ora dadi ora embonan. Iki mateng langsung dari sangkarnya, dari pohonnya langsung. Dadi wis ora ana embon-embonan. Nyapo ning kene diimbu, ora usah diimbu, jarang mateng dhewe ya, Pak. Oh, iki getae jek. Ngono lho. Nah, agak banget deh lur. Nah, deh musik ini kis manisnya pol yang ini lur. Oke, monggo mas, monggo.
Oh, nang ndi? Hah? Lho mateng. Apa wis ndek? Iki mateng ape? Sikile endi nak? Tampak ta. Wah, nganes pol. Nganes pol lu. Kuwi lek aku ngeru lek. Lek. Aku ora apa? Hah? Ora lek. Apa? Ya video. Ya video. Aja lali, iki betone engko digodhog. Ulur iki betone ya, iki betone engko digodhog lho. Ngasih wakeh ngene rek. Oke lur, tadi adalah keseruanku ngambil buah nangka sama kita incep-incep sedikit sampai warak aku rek ngambil orang rek mau rek. Oke, dan jangan lupa untuk ikutin terus di video terbaru-terbaruku tentunya di Selamat Official. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Next time, see you.